menapa panjenengan boten miris sop para prajurit saking Kasultanan Pak Bintoro wis ora krama nandingi prajurit saka Semarang. Senadyan to prajurit saka Kasultanan Bintoro Demak wis padha klendang kapracondang nanging para watake kono salam cinta cat kono tengahing palanggan. Aku percaya yen to sampe wis pasti ono ing nanging aku jujure prajurit saka ing Semarang. Ayo saiki padha ditentokake kowe opat sembahan karo sakaken tembung kang tanpa guna. Yen to panjenengan kapuro murid kidal saka ing Semarang maju tersikap ing tandas. Ayo, balik oleh Semarang. Suara Agung ngepasore Pendhapa Agung ing Kasultanan Bintoro Demak. Pangestunipun Kakang Loro ditampan. Kula tapi mugi dadi kakang Opung selambung bakalian menjadi akhir visual. Maturun banget kaya sira salah siji garwa pengayoman ana ing Kasultanan Bintoro Demak tindak sapecat tembung saking makae dadi sorotaning para kawula. Mula kang sira dak kepada guru dan panutu. Kakang Matu, Yai Kasa. Basuki Swandiko dari Kasultanan Demak Bintoro. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah lakuku tansah entuk rahmating Gusti Allah ora ana alangan sawiji Allah ya mung wae wong tuwa salame dito Dahat angin kula nampi mugi ndadosaken panjenengan lenggah ingkang prayogi. ya Kakang Pati Ulo Salam Sabda katimbalan Kanjeng Sultan nika wis kepareng kondur bali ning Kasultanan Demak Bintoro. Banjur migati Kanjeng Sultan nyadong duka ingkang langkung kathah sekawit kula katemben kemawon ngayahi kewajiban tunduk kemit wonten ing Takolwates Kasultanan Demak Bintoro nanging boten ngertos sangkan parangan dumados wonten sowanipun santri saking Semarang ingkang dipun pandegani Wibisana Bisawa Dalah Sasrakusuma Kanjeng sing garpake kepengin mlebu Kasultanan Demak Bintoro apa punika laras namung kepengin ngabiyantara wonten ngersa panjenengan dalem
ing mriku kula ribeh kula emotaken. Nanging piyambakipun boten mendho malah sansaya ndodro. Satemah kula pambeng wusana ndadosaken pasulayan kados campuing pasulayan antawisipun prajurit saking Kasultanan Demak Bintoro ngadepi kridaning para santri saking Semarang pepuntonipun sedaya para prajurit saking Kasultanan Bintoro Demak samya klendhang kapracondhang. Kakang Sunan Bonang nggih matur nuwun. Yai Kasan, Napa kalpatan kula? Napa kula menika Bang Cindhe Bang Cilatan sanikawu. Ramas kula nggih ngayomi boten kados ngaten. Ning kok wonten sawanaing lawongan kawula saking Semarang kula wani merangi wonten Kasultanan Demak Bintoro. Sultan utawa ratu ki ora ndek salah. Ning sing salah iki rak menungsane. Sebab ratu ki manggon tengah-tengah bener. Ki adil ki ratu. Nanging kala mangsa yen ana santri saka Semarang iki rak lontang to punika. Bisana, Bisawa, Sastra Kesuma kuwi murid kabeh saka Syekh Siti Jenar ing Krendasa. Nah, iki nek ora luput saka panggarba. Dheweke arep gugat menani marang sedane gurune Syekh Siti Jenar Alam Semana sing dikersakake kabeh para wali. Para wali kok pengen njaluk patine Syekh Siti Jenar. Ewadene murid padha ngrasa njaluk pengadilan. Utawa arep njokake pawarta buta. Nanging menika salah sawijining kawula wis wani pranatan swing Demak Bintoro tertamtu ratu paring pidana marang kawula ingkang gadhah lepat. Wihak wenange ratu. Nanging kakang matur menawi dipun umbarake kemawon kula ibarataken geni sak plepung duwe rapat kok titip wonten Kasultanan Demak Bintoro tak jangka. Racuten bromanteamu kendhalenono amarahmu. Ana unene kridane ati ora bisa bedak marang kokane Gusti. Pambudidayane menungsa ora bisa ngalahke marang garise ingkang kuwasa. Dikasan nek pancen iki mengko ana murid Siti Jenar semunggah nyang pendopar takon apa wae. Yen kang sira bisa njawab ya dijawab, yen ora bisa mengko pasrahke karo aku. Oh kados ngaten. Kula manut dhateng Jandika kados ngaten. Menawi wonten tamu saking Semarang menawi kacunggah kula jawab, menawi mboten kula pasrahke karo. Assalamualaikum. Sak suwan wonten Kasultanan Bintoro ujo pangestune semana ketambah. Brawalan yen kula nampi kula petek wonten ing nggon mugia dados cipat. Wonten Dalu banjuran wigato apa kang sira pumuwani. Ya saking para parting negara kang lagi padha marak suwan oleh pendopaku ing Kasultanan Demak Bintoro. Kanjeng Sultan
Dene minggah kula wonten pendhapi Demak. Menawi tanggep lepat monggo. Idana menapa ingkang badhe kaparingaken. Kula sendika angen. Wonten panjenenganipun kuwi salah sajining pengayoman. Ora gampang idana kawula sing ora duwe ilmu. Kanjeng Sultan nyuwun pangapunten ing kakang. Bila kula ngantos minggah wonten pendhapi amargi wonten perkawis sarta kula badhe nyocokaken kajian. Ya. Gegeripun wonten Kudus, Semarang, Pati niku geger gembere. Apa perkara banjir kuwi mau? Wis aneh. Apa perkara panen ora metu? Boten Lah banjur perkara apa wonten? perkara kabar. Sareng kula telesih kabar menika punjiripun saking Ya. dene kabar ingkang sepisan napa leres Guru Agung Syekh Siti Jenar seda wonten ing bumi Demak Kanjeng Sultan. Wonten. Nggih. Ya. Yen pancen kowe kepengin miterang marang penjara ingsun, pitakonmu tak jawab ya. Nggih. Pancen bener lho, Pak. Sareng boten napa-napa. Wong tiyang niku gelem urip gelem mati. Kutu-kutu walang atoga wonten donya niki sing kadulungan nyawa nggih badhe mati. Kula nglenggono Kanjeng Sultan. Dene pejahipun Agung Syekh. Nanging kabar ingkang kaping kalih Sono, Pak. raos kula niki gembrebek. Niku nggih nyata tambeten. Saksedanipun Guru Agung Syekh Siti Jenar. Kabar ingkang kula tampi jasadipun dados asu belang nyundang. Niku nggih tambeten. Wonten. Nggih. Pitakonmu kang angka 2 panjenengan ora bisa paring pawangsulan. Lajeng ingkang paring pawangsulan sinten? Ana sawenahing saka guru sing Demak Bintara sing bakal paring pawangsulan marang sira. Nggih sinten kemawon kula rantot. Ayo. Kakang Madum, Yai Gasan. pitakoning Kakang Lontang ingkang kalih kula boten saged jawab. Monggo kula kulaken dhateng jerabi. Jaluk wektu sedelok. Lontang, Nggih, kowe nglaras karo gurumu. kadang Perkara sing wis mati. Mati kuwi wajib. Ulu nafsi ndayatul maut. Kabeh kehidupan alam dunya bakal mati. Niku kuwi wajib. Dening patine menungso kuwi takdir. Wabil qadar qahri wa sorihi minallahi ta'ala. Kuwi takdir Allah. Dening pitakonmu kang kapindho apa bener gurumu Siti Jenar mati dadi asu belang. Aku sing mangsuli. Aja kaget. boten. Kabar mau bener lho, Ndak. Napa menungso mati kok dadi Ayo ana nyatane. Nuwun sewu nggih Kanjeng. Iya. Kula kok kirang yakin. Dene menawi panjenengan yakin monggo. Nek kula mboten yakin. Mergi enten dasare. Dasarmu apa? Cobi. Nek wonten tiyang pejah
sami uluk innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dene sampean sing pun apa? Dene sampean sing pun kono. Lho niku direncang ae. Kowe ucapan istijab yen ana sedulur muslim kapundhut marang Gusti padha ngucapake innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna sak temene lillahi kagungan Allah, raji'un musuh asale saka Allah, bali ana asane Gusti Allah. Kuwi dalile kaya ngono. Lah sakniki guru kula niki menungso ta. Ayo menungso. Lho nek menungso kok mboten bali ngersane Allah. Lho kok dados asu iki? Lontang. Mergo gurumu kuwi duweni luput marang Gusti Allah. Wani ngembari Gusti Allah. Wani madani Gusti Allah. Mulane mati dadi asu belang-belang. Kuwi ora ngembari karo Gusti Allah. Yo ora iso aku dadi celeng. Lho jlentreh pripun kok ngantuk boten saged ngapura. Apa kudu tak babar Lho nggih ya. ben kula Rono. Rikala Yai Kasan jumeneng sultan ing Demak. nggih. Ing kono para ulama padha sarasian Surabaya ing pendopo. Para ulama padha sarujuk lamun Yai Kasan dadi sultan ing Demak. Sing ora sarujuk gurumu Syekh Siti Jenar genjot saka parepatan sak temah balela ora gelem suwan ana ing Demak. Banjur Yai Kasan utusan marang Jabar Sudik teka nyang Krendasawa. Ya. Teka nyang Krendasawa kuwi uluk salam karo Guru Musti Jenar. Nggih. Ora ana si Jenar senemoni malah disawa kok bisana. Besawa kalewi bicara. Takon karo Jabar Sudik wonten menapa Kanjeng Sunan Kudus? Aku kok ben ketemu karo Siti Jenar. Wansulane bisana. Siti Jenar ora ana sing ana ingsun. Banjur Jabar Sudik kok ben ketemu karo ingsun. Wangsulane bisana. Wangsulane pripun? Ingsun ora ana sing ana Allah. Jabar Sudik kandha kopen ketemu karo Allah. Banjur Siti Jenar metu saka ing pidaleman barengi karo pitakone Jabar Sudik kopen ketemu karo Allah. Iki cetha yen Siti Jenar kae ngakoni yen dhewene kuwi Allah. Nuwun sewu nggih. Menawi ngaten menika ingkang lepat Didi Guru Agung Siti Jenar. Sing luput so. Dilepat sampai. Lho, aku kok luput. Tentu anggenipun nafsi. Napa sebabe Guru Agung Siti Jenar ngantos matur kadosaken. Ora ana Siti Jenar sing ana ingsun. Ora ana ingsun sing ana Allah. Ora ana Allah Siti Jenar. Iku sampean Iya. duwe keyakinan menawi Guru Agung Siti Jenar Ngembari karo Gusti Allah. niku saking pikajenganipun Guru Agung Siti Jenar niku boten ngembari. Lah piye karepe? Niku ingkang kenging dipun wastani manunggaling kawula lan Gusti. Kawula sinten? Kawula niki kita sedaya niki kawula. Gusti sinten? Gusti Allah Taala. Dadi menungso niku kepengin cedhak kalih Gusti Allah. Lho ngoten lho. Upamane piye? Kowe kok kandha Lho, upamanipun
Gusti Allah kalih menungso niku ibarate srengenge lan sorote. Bale lan lungane kenging kawasanan asma musama. Apa kok sama-sama? Boten mudeng sampean. Kok sik kok ana Siti Jenar ora ana sing ana ingsun. Ingsun ora ana sing ana Allah iki lho. Sampean kok ora mudeng. Kula cekak ngoten kok mboten mudeng. Ingsun kalih Allah niku manunggaling kawula lah Gusti. Nggih to, ingsun sinten Siti Jenar. Niki menungso sarakane kepengin cedhak kalih Gusti Allah. Lho ngoten kok ora mudeng. Ngono. Napa sampean dadi wong Islam ora pengen cedhak kalih Gusti Lho Allah? iya saben aku salat ndake 5 wektu ya ketemu. Lah ora mesti pengen cedhak kalih Gusti Allah. Ning ora aja barengi karo jaluke karo Jabar Sudi. Lho ngoten niku barengi lan botenipun menika gumantung ingkang matani. Ingkang kawasanan asmamu sama niku mboten mungkin sampeyan. Asma ki apa? Asma niku jeneng. Asma ora jeneng to? Ya, musama apa? Musama kang jenengake. Mulane mboten wonten nama Gusti Allah nek ora ana menungso kang jenengke. Aku mulane mau linggen nak bojoro kena. Lah nggih ta mboten. Iya, Tan. Tan. Apa? Omongmu kawitan singgo pungkasan pancen bener. Nanging kabeh mau kalah karo bukti nyatane guru mati dadi asup langkah. Saestu. Iya. Yakin. Yakin. Nek kula kok mboten yakin. Oh ayo kowe iki. Saniki kula tak takon lho iki. Takon apa? Asu niku mungguhe tiyang Islam pripun? Masyaallah. Kesenggol wae najis munggo landok. Pangan iwake haram fi dunya wal akhirah. La ilaha illallah. Ngoten nggih. Iya. Saniki kula takon nggih. Takon. Rikala Guru Agung Syekh Siti Jenar badhe kapetak. Ngoten iki kuwi disuceni. Lho ya disuceni. Ya ditusi wong iki muridku. Ora ketang piye muridku ya tak pangku. Nggih dipangku bareng. Iya aku sing mangku. Sing mangku nggih sampean kan. Aku La ta. ilaha illallah. Lah napa? Nek ngoten sampean iki sunanan. Lho, Sunan haram. kok iso? Lho ngerti nek Guru Agung Siti Jenar niku dadi asu jarane sampean iki najis nek dipangani wae karan. Lho kok sampean pangku iki? Lho. Lho, ampun lho. Sik. Ngene lho, tangene lho. Lho ngene pripun? Sawise tak pangku, kabeh para tajia padha ngocape kalimat thayyibah. Unine ngene, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kok suwe anggere ono mati iki ngoten. Lah, bareng padha ngocape kalimat thayyibah, dadi wujud asu terus tak jolno, aku ra sida najis. Sampeyan kok pinten kok ilang. Lah nyatane Kok ilang karena balunge nggih. Yakin sampean? iya ta. Wani kula sumpah. Lho, piye? Badhe kula sumpah wani. Godho kowe. Jangan duduk. Aku kulino nyumpah karo muridku. Yen ana sing padha kelangan kae tak sumpah kabeh. Lah kok mbok sumpah iki piye? Ngeten iki. Dadi menungso, padha-padha menungso. Iku aja menang-menang. Gelem nyumpah ya kudu gelem nyumpah. Ngono. Nggih. Ya wis, mbok sumpah apa? Rada sawetawis. Sakung kang sedune
lajeng kula sumpah. Sampai nyumpah nek kalau ngangge yen ngaten sampean ki ajeng kula sumpah ngangge kitab suci. Jadi sampean iki urun kula sumpah. Kowe kok kitab barang mau kon ndi? Sampe teng masjid. Wudu ta ora? Mboten niku kula tiyane sampean. Malah nggawa kitab. Mriki sumpah. Mo. Kanjeng Sultan, kula nyuwun pirsa. Makamipun Bu Agung Syekh Siti Jenar wonten. Hei. Londang. Atas nama Sultan. Yen kowe kepeng ngerti makome gurumu Syekh Siti Jenar. Aku njaluk inah suwene 40 dina. Mboten saniki. Ora kena saiki. Ngentosi sekarang dosa. 40 dina. Sangkep sekolah dosa dinten. Sampean kok mboten nuduhke makamipun Guru Agung Syekh Siti Jenar. Hati-hati nek liwat Semarang. Kula pelatok ya sampean. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kapoko leres yen to panjenengan boten adrih lan pilonan. Lho, sing tak wedeni iki apa? Boten adrih. Ora wedi. Oleh bunduk ngerti mah. Kula niki pun betok bunduk ing griya. La ilaha illallah. Sampean macem-macem. Sampean ngapusi. Sampeyan ora napa mename. Nek durane utel amak klewet wae to. Sampeyan saestu nggih. Ya. Sekawan dosa dinten sampean kudu nuduhke kuburipun Guru Agung Syekh Siti Jenar. Mboten. Aja bika-biki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini mak caduh ta urung. Sampun. Sampun. Satu. Alhamdulillah. Kang Ratu, Yai Kasani. menawi wonten kedadosan kados ngaten kados pundi? Ya ini aku nggih murid sing tak domo-domo sing tak gudang-gudang. Mongkone supaya bisa ngrampungi lan balekake karo Silonta. Lajeng sinten? Ayo saka Kadilangu. Kali Jogo kae. Ditimbali supaya teko kene. Prajurit. Mabanane Kadilangu kang supaya Kakang Kalijaga kabeh sowan wonten ing kasentran Pak Bintoro. Menawi sampun kepareng manis pamindhan. Kakang Sahid nggih Kalijaga. Paring pangandika sumpah. Mestune panjenengan kuwasa kaget enak kapenak ngaji wonten ing Kadilangu dadak kula tusan dhateng prajurit kang supados panjenengan sowan wonten ing Kasultanan Pak Bintoro. Pancen leres. Katemben kemawon kula mulang para murid wonten Kadilangu. Kesaru salah sawijining kawula kang supados kula sowan. Wonten wigatos menapa kanjeng? Kakang Sahid. Ing Kasultanan Demak Bintoro lagi mawon kaseputing mendung agedan. Saking tumindahipun Lontang Semarang Gugat dhateng sedanipun Guru Agung Syekh Siti Jenar. Dadosaken pasulayan prajurit Demak sami kalah. Demak kawon.
kok Hit. Barangamu ana ing pendopo Demak. Nggawa bendho Hit. Lontang iki. Nggawa bendho Hit. Karepe napa? Arep bacok aku Hit. Ajeng bacok sampeyan. Aku arep dibacok Hit. Sampeyan niku. Iya Hit. Sopo? Aku ki gumimu lho Hit. Ngeten ya Pak. Wonten tetembungan. Lontang niki wong cilik. Tetembungane wong cilik oblakake nek ana dungkuman omane sithik, nek ana perang mati dhisik. Kok nganti wani karo wong Demak, niki ra mesti wonten prekara sing kumathon. Ana Rama Bunang kula takon nggih, wong niki lakon pamungkutane bapak sing kagungan kersa, boten ketak sekedhik nggih ngomong. Takon kula jawab, lho kok ampun Goro. Napa estu? Lontang ngamuk. Perkarane napa? perkarane takon gune mati. Mati sing dadi asuh belang-belang. Lho aku padha pancen gurumu dadi asuh belang-belang. Lho malah mencire nggih. Lho niku sing kula salahke mboten Lontang, mboten Kanjeng Sultan, mboten kawula. Sing kula salahke sampeyan dhewe. Lho aku kok salah ya? Saiki kula tak takon. Napa nggih? Napa bener? Napa estu? Nak Guru Agung Sesiki Jenar mati jasadipun malih dadi asu belang yoyak. Ora Hit. Ora ya Hit. Mboten niku jenenge fitnah alfinatum janatun tinggal kojelis. Wong nak ora ana kok dianakno iku jenenge fitnah. Mongko Islam kuwi rahmatal lil alamin gunakake kerukunan. Nak tinimbang sampean ngendika ingkang kados ngaten iki salamat insan fitril insan. Nak ora iso ngomong sing apik luwih becik meneng Rama Bunang. Sampeyan iki sunan napa to tegese sunan subi maknan fiting budi kowe kaweruh. Ayo kaweruh kang becik, kaweruh kang apik diturunke kabeh wong Islam cek men dadi wong sing apik. Lah nek sampean seneng goro, lho pundi kok mboten perang terus. Ngene lho Hit. Aku barane gorok. Nanging ra sembodo. Sembadane pripun? Lho, kowe apa ora ngerti? Sing dolangake Siti Jenar ana lemah bak. Sing dolangake ninggal saka syariat. Sing dolangake tak toreko nganti marifat. Iki bebayani. Syariat iki perangane napa? Toreko, Ya Islam. nang marifat. Ya Islam. Kabeh iki Islam. Islam iki butuh sing jujur. It asantum li angsikum asantum walaka. Sapa wong kok sing gelem tumindak apik bakal ngunduh apik. Sapa wong sing tumindak ala ya bakal ngunduh ala. Ambak-ambak tungsak toreko makrifat syariat iki mung pangucap kabeh karepe padha. Islam, aslamu Islam iki apik butuh rukun bareng-bareng manembah marang Gusti Allah. Nah sampeyan senengane gawe perkara ngendi kok gemak saged tentrem, saged gayuh negari balbatun thayyibatun warapun boten saged. Hit. Karep ora ngono ya ngono nang aja. Ibarate kae lho Hit, wong manek klopo arep petik lapangan. Kudune saka tataran 1, tataran 2, tataran 3, tataran 4 lagi petik kuwe. Ora beda karo kuwi. Syariat dhisik, hakikat dhisik, toreko terus mari. Iki sampeyan iki ilate Lho iki nyoto. nggih, ngoten nggih monggo. Sampeyan ngarani Sesiti Jenar mati dadi asu, monggo dosa sampeyan tanggung dhewe. Kula mboten nderek-nderek. Sakniki kula nyuwun pirsa, panjenengane Rama Bunang kok nimbali kula kang supados marak wonten Demak, niki sing mesti wonten migatekno. Ini kira sepantes dulu balas bukti karo aku. Perdu aku diasam karo lontang. Lontang ke petuk ana Hit.
Apa sing boten krungu Raden Sahid Gandalu Kajaya. Kula tinemu kalih sampean. Kula tobat sampean baiat dadi wong Islam. Saya dados jangkepe wali ana ing Demak Bintara. Sakniki kula takon, gawene wali, gawene sunan iki napa? Ya siar agama Islam ma'ruf nahi munkar. Iki gawene sunan gaweku. Nah kula sampean kenteran. Perang iki mungguhe ngagama mboten apik. Wong alam kula mboten gelem. Harus pinter sebagai karo wong. Kula niki mboten mbak. Ora apa-apa iki hakmu kok. Yen ki ora gelem nuruti apa sing tak dawuhke. Demak tanpa Sahid laku. Ngoten niku enggak apik. Ana sunan iki dipecat niku. Lho karek aku Limrahipun sing dipecat niku pegawai sing boten teng kantor, karyawan sing boten gelem kerja niku dipecat pas. Lho, sunan kok dipecat ya Allah Gusti. Romo Bunang apa boten ateges kula wangkul kalih sampeyan iki boten. Nak kula wangkul kalih sampeyan dadi anak kula kok ana daline wa aqul walidaini. Kula niki mboten bela sampeyan, mboten bela luntang. Nak kula ken merangi luntang nganti kukut jagating Sunan Kalijaga mboten gelem Rama. ala la ilaha illallah hayyul qayyum. Ya sabar Sunan Kudus kuwi diparingi gelar Senopati kinanten Sekar Melati Rinonce tondo gelar Senopati perang supaya nyekel karo Kang Pati Salam Sabdo Katimbala Kanjeng Sultan. sira jod kangelan tumuju ning Panti Kudus tinemu marang Kakang Jafar Sotik ing kalenggan iki atas nama panguwasan ingsun Babah Patah Cimburikrat Panatepanata agama kawula kula kekos pisan miji sawening Senopati Jafar Sotik Sun Wisudamya Senopati Prang Yen to kersa panjenengan ngatepen segala sak